Bismillahirrahmanirrahim Qawlan mu'alif wa rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumi wa ammatana bi'asrari amin ya rabbal alamin Amin Babu fi bayani asma'i ayatil kursi Wa a'domi yatihah Wa afdoli yatihah Wa asrofi wa siya minal asrar fiha babu taiki kubab fi asma'i ayatil kursi fi asma'i ayatil kursi ing dalem jelasake nama-namane ayat kursi dalam dalem jelasake pira-pira namane ayat kursi wa azmiyatiha lan keagungan ayat kursi wa afdholiyatiha lan keutamaan ayat kursi wa asrafiyatiha lan kemuliaan ayat kursi wa ziyadatiha lan sayyid ayat kursi dan tendoro ni wa halan lia sing berhubungan karo ayat kursi minal asrori saking rahapiro piro rahasia fihya kang terkandung ayat eh, fihya kang ing dalam ayat kursi Kola asayidu Muhammadun hakin nazili, kurang titik, khafake. ya hakin nazili wal asroru fi hadil ayatil adimati la tu'addu atu wala tuhso liman yuri dunia wal akhirah <coughs> walimuta wamiha akdomul basharati wa asroul ijabati Wafakani Allah wa iyyakum ala mudawamatiha amin. Amma asma'uha asma uha salah satu, isman. Lakin dakar tu wa arba'ina isman. Kola dawu, kola dawu sopo As-Sayyid rupane Muhammad. Kiai Muhammad Haqqi An-Nazili Wal asraru utawi piro piro asroru Itu rahasia Fi hadil ayati ing dalam ikilah ayat Al azimati kang aku Iku latu adu ora bisa diitung Walatuh so tegesi yora bisa diitung liman kedua uang, yuri duka ngarpake sopo uang, ngarpake adunya ing perkara urusan dunya, wal akhirata lan ing dalam urusan akhirat. Jadi, raha ayat kursi iki dua ini kandungan, rahasia-rahasia, yang agung, sehingga asrore, ada hasiannya ikin mau, aslinya udah isok diitung, saking akei, di kemampuan untuk menghitung itu kesulitan. Iku kanggo wong limaya yuri dunya akhirat, kanggo wong sing ngarepake kanggo urusan dunya utawa kanggo urusan akhirat. Walimudawamia lan kanggo wong sing nglanggengno ayat kursi akdzamul nek iku mbok waca bashara. Oke. Okay. Bashara iku maknane indah nek mbok waca busaro iku maknane anugrah nek mbok waca bisuron nggih bisaro <gay> bisaro ya kaya saku nggih jane kene basaro yuba bisaron bisaro tanyae wonten nggih dadi karep awakmu cara mana iku cedhek kabeh akzamul busaroti ya saged dadi akzamul bisaroti iki saged akzamul basaroti dadi nek cara akzamul busaroti agung ya anugrah nek azzmul bisarati agunge kendahan ngene azzmul bisarati agunge bebunga Jadi, berdekatan maknane niku nek aku ya seneng azzmul bisarati nggih luwih agung-agunge napa bebunga wa asraul ijabati lah luwih rekate kasembadan Dadi saking gedene agung ayat kursi iki mau. Dalam hal untuk mengabulkan segala macam bentuk keinginan itu gampang ya ngoten. Hmm. Wa asraul ijabah. Wafaqani, wafaqani. Wafaqani Allah. Hadhe wingi diterangno maf'uli ora sebiasa disebut sak fa'il lha hmm. kene. Lha nek sing maf'ule kados ngaten malah wajib diindhikno. ngareake fakile wafaqonya wafaqo muga-muga paring pitulungan ni ing ingsun sapa Allahu Allah e. e. wa iyakuman maring sira kabeh sing gelem ngaji kitab sirayat kursi utawa alam mudawamatiha ing atase oleh nglanggengno e. ngaji lan ngamalke ayat kursi amin ngaten nggih. Bukwa amma amma pun utawi pira-pira jeneng ayat kursi. Tapi pira-pira jeneng ayat kursi. Asma iku wa jenengan nggih. Nek, nah, nongkene asmak dadi semacam, asmak dungo. Iki kelambikiris tak asmai. kaya <laughs> kata iki alih-alihku wes ono asmai. Ternyata asmak dikku jen, jeneng, jeneng, asmak. asma buka ii asmak opo, asmak kurun. asma kurun, opo asmak lembusu kila. Jadi, oh jengene lembusu kila. jengene tok kasiatnya orang-orang, orang-orang yang berjumlah. <laughs> ake akeh iki akeh ujine asma lembu sikilan jeneng entok kan ora lokasi ae ado nganggur kowe ama asmahu nanapun utai pira-pira jeneng ayat kursi iku salah katun 3 Watis is unalan sangang puluh ayat kursi ku duweni jeneng sangang puluh telu jenengan ayat kursi itu mempunyai nama sangang puluh telu di eh asalamualaikum Diwane? Okay. Terus. Terus. Ini okay. kau tak kalem-kalem sih. Okay. Amma asmauha napun as jengenayat kur siku cala satun telu batis unalan sangang puluh apane isman jeneng. Lakin tetapi, neda kartu nutur eng sonjre kiemu sonef. Fihi eng dalem jeneng, ekda eng siji wa arba'ina lan 40 apane isman jenenge. Nanging neng kene aku muk nutur 40 siji jire wis sonep. Iga wis kodok luwung. Waalaikumsalam. Weh, yang tahu yang tahu. Lalu raportnya 1. Weh, alhamdulillah. alhamdulillah. Bapak iki, 1. Tidak tersebut. Eh, <tuk tersiun> eh, Jadi, ayat kursi di jeneng pira? Sangang puluh. Sangang puluh tel? Tel. ditutur patang puluh siji? Siji. Tapi ngene kera -nge kuda apal jengene pira? Enggak. Pokoknya kene jengene rasi tok ayat kursi ngene wis beres. sing penting apa alesan. <tuk> rasi <tersiun> jengene sangang puluh tel? Enggak apa Al-ismul awalu ayatul kursi Al-ismu tai jeneng Al-awalu seng sepisan iku Ayatul kursi jengene ayat kur kursi. Pertama di langsung ke kenal ayat kursi langsung paham Krono kok darane ayat kursi Lima krono barang Dukiro jen tutur Via dalem ayat Opo ismul kursi yaiku Nama kursi Jadi, kenapa kok dijenano ayat kursi Merguneng guniku ayat Ono Nama kur, kursi Rasi'a kursi yuhus Samawati Jadi alasan pertama Dijenano ayat kursi perkaraun yang jenone no, Ono ayat nama kursi Walamayurwa Analloha Ta'ala Kholakol kursi muhitam bisab isamawati wasab usamawati indal kursi kekumpok waco kahil koten ya kena kahal koten ya kena mul koten fi fil falati wawadu allahu ta'ala asrota alafi kursiyin asrota alafin kursiyin Yaminul kursi wa asrati alafin kursiyin ansimalihi Wa ak'adu wa ak'adah Faukokula kursi mala ikatan Yakra'una ayat al-kursi Wa yuktabuna sawabha fi dafatiru kor ayat al-kursi Binal umatin muhammadiyah Wa amarallahu lukulama ayyaktub ayyaktuba ayat al-kursi Atrafah Ya este terang kok yen nek aku gak apal iki iki gejaten lho yeah. gejaten pengen ngaji di kanbe jasa wala <laughs> mayurwa <ped try Undga> semongso den riwayatake den critakake rupane taala ta ta iku mau annallaha taala dunya allah taala iku kholako nyiptakken sapa allah alkursi ya ing kursi Hai <mukai> Engkang kang ngeliputi bisaap isamawatin kelawan pitu pio-pira langit Hai jadi kursina Allah iku meliputi tujulahju tujula, <mukai> langit WhatsApp usamawati Hai utawi pitu piro-pira langit Indal kursi muguin kursi iku kahil kotin Hlkoh nikuna pokok Hlkoh mengkoek halqohh nikungeh semacam putaran nek khilqah khilqatun iku khatamu min fitdatibila fasad nek khilqah iku ali-ali sing ora ali-ali sing ora lumatane dene nek halqa itu lingkaran putaran dadi hmm. wasaf ussamawati utaibitobiro langit indal kursi ana ing sandinge kursi iku ka khilqah kaya dene ali-ali mulqatin kang den lemparake fil falati ing dalam ararah. Oh Jadi Dadi kursi sing digawek Allah Subhanahu wa taala mau langit pitu iku lho okay. nggih. Langit pitu iku dikok kursi iku kaya dene ali-ali sing dibuat ning ararah. Ya gedene kaya apa Iku langit pitu, langit, langit. padahal bumi iki dibuat ning langit aya dene ali-ali neng ngene ora. Uh, uh, langit pertama nggone langit kedua kaya mbuak ali-ali neng sampe tekan langit cap 7. Iki dikok kursi mung kaya dene napa ali-ali sing uh, dibuat neng uh, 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 Tanah lapang to roro. Ku uh, gedhe. Saene bae nanganen yo, isa kan galaksi Andromeda bareng niku kan. Nggih. Uh, okay. Lha gedhe. Dadi <laughs> kados ngoten gedene niku. Terus datika hilqatin mulqatin fi falah falah niku wa Allah Allah taala asrota alafin ing 10000 kursi ing kang bangsa kursi yaminil kursi arah tengene kursi niku wa asroti alafin lan 10000 ewu ing kang bangsa kursi an samaligi saka kiwane kur kursi Tati kursi si iki mau gedeni kan kaya apa tan kaya? Neng arah tengene kursi Wana sepuluh hewa kursi Neng arah kiwane wana sepuluh hewa kur e, Bayangin terus kaya opi kan <coughs> nah, Nga tan iki akhirnya Sampai mulai memahami tentang gedeni Cakrawala cakrawalan iku okay. Pas Terus Lihat kursi kursis 10.000 iku mau ono apane? Wa aq ada lan nglungguhaken sapa Allah. Niku wa aq ko wa. Kok ada wa aq kok ada. Kok ada af afa? Apa berarti itu kurang alif. Lain kan? Iku gak ono alif weh. Mboten nonton. Ya kae tahjid ngene iki padha-padha kaya aq ade. Nek kok ada ya kira-kira Bil hamsi watat lazim. Ako naik. Kayak muda afna. Nak keadaan kan mau lunggu. kok keadaan iku lazim. Lah iki karapengu namu tak adhi. Jadi diandat wajan. Af ala utawo faq. lazim. war kharfi jarin insulatian musym ngoten nggih hmm. waqairuhu ati wa bima ta akhara wa in khadaf ta ah. iku gak nalipe mbok takcit yo wa kok ada nah, kan padha niku nggih dalam hal mutaati wa, wa ada utawa wa kok ada terselagane awakmu nggih wa akad lan ngluhake sapa Allah fawqa kulli kursiyyin ing zat-e ing sak saben-saben kursi. Mangkane ana 10 kursi kiwa tengene nggih. Fawqa kulli kursiyyin ing ing dalem sak ndhuwure saben-saben kursi malaikatane ing malaikat. Setiap kursi iku ana malaikat e. Mbok pira jumlahe ora ngerti. bagus nggih tas kondang ya elegante. Lah malaikat-malaikat iku dewe opo? Ya krauna, padha maca sapa malaikat ayat al-kursi ing ayat kursi. Gwani, Jadi, malaikat sinuk kursi-kursi iku meng padha ngamono ayat kursi-kursi. Nges maca kursi, <coughs> kursi. <coughs> yes, kursi ngetek bola ya duhi duhi mamalah yen ngadi maca maneh. Kok maca maneh. Kadepkel malaikat kok pegel. <coughs> nggih. ya. Yes? Terus wayuk tabuna. Dimaju lagi. Wayuk tabuna. Wayuk tabuna. Majul diwaca doma. huruf mundoro huruf diwaca fathah, huruf sadurunge a akhir. akhir. Wayuk tabuna lan tulis. sopo malaikat kabeh wong sing maca ayat kursi nang ngene kursi-kursi iku mau. Lah jumlah kursi thok e wis 10.020 ana nggih. kursi sitok sing goni berapa triliun malaikat. <guluhkan> Wayuk tabunan den tulis sapa malaikat sing nang kursi kabeh iku mau. Sawab ha oleh maca malaikat malaikat Fida Fatirah. Ing dalem pira-pira tan liman kedua wongkara akan maca sapa wong ayat al kursi ing moco ayat kursi Minal umat sageng umat Al muhammadiyati kang bangsa kajje Nabi Muhammad Muhammad malaikat moco ayat kursi kimangngelummpuk neng buku pendaftaran likingku dijumna wong sing padha glim ngamal ayat kursi das di hehek sayangnya kok kayak gak apa apa -lain ya apa lagi kayak aku ya, kan, lah ya. ya. oh, ya. Dik paham ya kang ya Insyaallah paham paham ya pokoknya kita katam kudu apa lo pokoknya ya apa lagi kenal kita apa lo maksudnya <laughs> ya terus wa amarolan merintah Sopo Allah Allah alkolama engkolpen, Ya, orang kaya pulpenmu ini Kolam naik dur kanan ya. Di no, Gusti Allah merintah no, polpen ini pulpen penulis. Cuman ayak, ayak tuba. Kata bayak tubu. Ayak tuba yang nulis apa kolam. Nulis ayat al-kursi, ayat kursi, atrofa yang dalam pucu e, ko, kolam. Jadi, Gusti Allah merintah no kolam, supaya nulis ayat kursi, lawan pucu e, kemang. Jadi, malaikat-malaikat mang padha maca ayat kursi, ganjarane iku dindhumno umat Muhammad sing padha gelem ngamalno ayat kursi. Nah penak nggih, waca ping pisan ngono ae. Kiyere kuburi kadang-kadang kesuwen nggih. Umpel-umpel maca ayat kursi benak di kubur ben wis beres ra karuan. <laughs> Dadi engko wong ngaji karo orang ngaji mungkin wonten bedane hmm. nggih. Gua malah mau ngaji kursi mau Gua memahami sak tafsir-tafsir ini sampai Wa man dawa ma'ala kiraati ayatil kursi Aktoh Allah Ta'ala sawab dan migdar wa waznil kursi Wasaki wasiqolihi yaum wasiqolihi yaum al kiamati kada fitdala ilil nubuah. Wah mana tahu sabo wong? iku dawam, lamun gelem langgengaken sapa uwong. Ala nah, kira ate ayatil kursi, enggatege gelem maca ayat kursi. Sapa umat Muhammad sing gelem maca ayat kursi. dawa neng kene iki mau koyok mung istiqomahkan lho nggih. Dadi dawam niku istilah e ora gelem ninggal lan ngoten nggih. Bar salat bandu diwaca, bar salat bandu diwaca pimpinan, ora usah akeh-akeh pisan ampek mlakulah ora apa-apane. Sing sapa wong gelem ndhawamino maca ayat kursi Atau bakal paring iku so ingman sapa Allah Allah taala Tawaban ing ganjaran. Allah bakal maringi pahala. Sing pahala iku mangumpakane ditimbang migdaro wasnil kursi. Oke. Seberat timbangane kursi. Wa fi qalihi an bobote kursi. Iyau malkiyamati mbesu ing dalem tino kiamat, kada ngeteneki diterangno fit dala ilin nubuwati ing dalem kitab dala ilin nubuwa. Hmm. Yang lemay kubur ini bapakmu cahayat kursi, ya Allah kula mau cahayat kursi kula hadiah Bapak bapakku, hmm. okeh. Okay. Oh, Bae sowanen oh, <laughs> e ra timbang mbok gae tahu sak keranjang iki lagi sak keranjang ra Allah lagi langsung glegek nggih wis tak apa-apa meneh lemu ajaran ngajeni tenan punya nilai dhewe kan wa akhro jalan ngetokake sopo ibnu jarir wa busaih ana busaih wa ibn sheikh, sheikh, murdawiyah dan Ibnu Murtawiyah wal-Bayhaqi dan Imam Bayhaqi an-Abidhar s. Abidhar al-Ghifari r.a. An, al-Bari anus dhu'na abudhar, iku sa'ala takon sopa abudhar an-Nabiya sholallahu alaihi wa sallam ingganti Nabiya alaihi wa takon anil kursi, tentang kursi, fakholla ya abadhar mas samawati saba wal araduna saba indal kursi ilaka ilkatim mulqatin bi ardhin falatin wa mas samawati saba wal araduna saba wal kursiy indal arsi ilaka ilkatim mulqatin fi falatin sak teruse jadi abu dzair takok karo kanjing nabi tentang napa ayat kur? ayat kur. Kursi ya Rasulullah kan nonton ya. Faqala mongko mangsuli sapa Kanjeng Nabi ya Abadzar <laughs> um, oh, ya Abidar. Dene iki api iki kok alam opone kok? Alam kun kun yah kun yah. Ya Abadzar ya Abidar. Masamawa ora ana utawi pira-pira langit. Mane niku manawi <coughs> ora barang lho nggih. Mas sama watu ora ana utawi pira-pira la lah. Angit asap ukang pitu. Wal arduna pira-pira bumi asap ukang 7. Lah sing diwaca bumi pitu kita juga enggak ngerti nggih. Jadi Indal Kursi, ana <coughs> ing sandinge kursi. Abundar, nggih Kanjeng Nabi. Jadi langit pitu sa bumi sekalian, abu Dar. iki ini keumpamannya disandingkan no dengan kursi. Ini adalah hal-hal yang terjadi dengan alih-alih, tidak hanya dengan hal-hal. Hal-hal yang terjadi dengan alih-alih adalah hal-hal yang hanya lingkaran, tapi hal-hal yang terjadi Iku illa kahilqatin kejebo kaya ali ali mulkotin kang den buang utawa kang den tibake tersalah gara-gara saka lako mulqatin kang den tibake biardin kelawan bumi falatin kang bangsa ora ora utawa entak-entakan nek cara basa jawane apudar langit pitu sak bumine iki lho nggih kok upamane disanding no karo kursi apudar Iku mau mungkahil koh mulkoh fi ardim. Koyok dine buang ali-ali nek ngone lapangan. Lapangannya bumi. Jadi cilik tenanan kan. Hmm. Lari kue, nek kueneng kono malah kayak sapo. Ke Kaya, orang nasa titik malan kan. Kuang se-ngelangit bumi aja. Mau ke dine se-ali-ali nek ngone oro. Oro-oro. Nengone lapangan nek padang luasnya bumi. kaya ning titike bumi. Lah mena terus awakmu Padahal neng kanane kursi iki Mang ana 10.000 kursi, ning kiwane kursi ana 10.000 kursi sing setiap kursi dienggoe malaikat padha maca ayat Qur'ani. Ka, sama wa tu. Ra ono sama wa tu ra ono taibiro gro langit. Asab ukang pitu wal ardul lan boro bumi asab ukang pitu. Wal kursiyul lan kursi indal ars ana ing sandinge ars iku illaka hilqatin kejaba ya kaya aliati. kang den buang FIFA Latin ing dalem entakan utawa ora ora Langite sak kursine mau kabeh kewetengane 10.000. Iki dikau neng ars, iki yuk kaya dine mbuang alih-alih neng orek. Neng gane nopo, entah-entah ane bumi ye, horo-horo. Sak gede bumi, terus bayang kaya apa yuk. Padahal kursi segene, lak bumi lak wes ilang. Ya saka wakam ilang nesisan nge. Ya kaya Gusmer seketa Kita itu andekan dibandingkan dengan planet-planet yang lebih besar kita itu hanya sebuah titik, itu pun tak nampak. tak nampak titik kita hilang musno jadi <tuh> Ilakah kahil mulkotin. mil mul koten mul koh alko yulki fi falatin fa in ne, fadla, fa inna fadla arsi mongko saat temenek keutamaan ne aras alal kursi ngalake ngatase kursi kafat lil koyok kaya keutamaane ora-ora alatil kalhil fil qah e ing ngatase mengkono-mengkono e alih ali-ali dadi keutamaane ares ku ngalah kursi dadi cilik <laughs> dadi sakpiro nggih nah ini paham ya insyaallah haniku dadi saking kedhasatane ayat kursi keumpamane awakmu gak ngemeno palo <tellan> ke eh, gak ngemeno ngapalno iki kejadian ten tenanan wa akhrojalan ngato akhir sapa Abu Sa'habu sahu am an ali radhiyallahu anhu marfu an hadise marfuk, eh? hadis marfu' niku hadis sing nopo eh? Hadis marfu iku ma fa'ilan fa nabi sallallahu alaihi wasallam min qaulin au fi'lin au taqririn au sifatin. Dadi hadis marfu iku mau hadis sing disendekno marang Kanjeng Nabi, Kanjing Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bisa berbentuk qaul, ucapan, Bisa berbentuk fi'lin, ya. tindakan, au takrir utawa persetujuan. Jadi mungkin salah satu sahabat melakukan sesuatu setuju nih kancing nabi kan nonton ya au sifatin utowo tentang si sifate kanjeng nabi misalnya koyok siti Fatimah an siti aisyah ya apa <laughs> kakek kanjeng nabi dijawab siti, siti aisyah akhirnya kanjeng nabi gua yuk kau aniku lah kakek kata berarti berarti lah kata smartphone ikung kau yuk ono kalau iso sodoif sapi turute jadi paham ya Ayo, mungkin, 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 Atau mungkin, hmm. nah, ya? akhirnya bus saya bus saya nggak topna karena bunuh an Ali Soekar Ali radhiyallahu anhu hadise marfu tapi niki tapi yo kan enggok al kursiyu luun lu wal kolamu luun lu wa taulul kolami sab sab <coughs> amiati sab ami -ati, sab, eh, sab atummiati sanatin fatulul kursi Haitsu la ya'lamu illal alimun. Tekandimang. <gayde> Al kursi utawi kursi. Al kursi utawi kur kursi. kursi. Kursiku, kursiku mang digawek bane kalemah poko watu. Oh, ngono to nggih? Al kursi utai kursi ku luk luk, <coughs> luk, luk. napa? Suco. Kaya ngerti suco? Suco. So, <coughs> so, so, so. Orang suco ni prank ya. Suco ni ku in, inten. Kaya ngerti inten? Betul Inten ni ku belian ni ku luk ya. Luk Jadi,